Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten Gusti Pangapunten santayok acara Ultan Kakak KBSA Sri Rizki Grand Final. Salam santun saking keluarga bintang semul Arema kagem panjenengan sedoyo. Menika wonten gendeng rebutan popong, monggo dipun laras piyambak. Kula suwun video tulis nama juri kalian panitia. Sumangga kula aturaken panjenengan dipun miwiti nyekar gendeng menika. Salam budaya. Rene Mas, kowe tak kandhani. Apa kowe kenal cak ayuku? Waduh waduh pancene semapa kene ilar tenang yen aku waruh dewe yen mangkono mas padha karo karepku bakal gede pancen kelangenan tak rewangi aku rapi soturu moyo ngalah kuwi ngono bagianku rebutan aja rebutan wakong gede jadi kawe rebutan rebutan aja rebutan aku pilih mati yen ora keturutan wes wes yo wes yen ono dilote wae bocahku sapa tak pilih ane perkara bekon jadi kawe rebutan aja nanti ngedoni lune kekancan. Matur sembah nuwun ingkang sampun rawuh wonten bebasan tayuk menika menawi wonten kelepatan saking keluarga bintang semul Arema kula nyuwunaken gumi ngapunten ingkang kata kalian panjenengan nggih. Rebutan, aja rebutan.
gawe rebu.